Gunung Labu adbakan pari wisoto Dino minggu mudong mudi asa sonjo balik ambang umbang umbang tekan negro jokan sewu jajeria angkoto lumaku jawil sinawil karo mesem buyu Tawang Mangu Indah lagune. Ha iya. Kira-kira kok ya engko nek bar do dadi nganten kuwi. Heeh. Ah mesak njur mesin iki do arep ning Tawang Mangu to mesin iki. Honeymoon, honeymoon. Nggone adem, nggone adem, kemulan terus. Rasih do ngopo-ngopo. Manten anyar. Manten anyar. Aku ki manten anyar biyen gagal. Sebabe gagal gagal malam pertama. Piye ceritane iso iki lho. Ditanak yo ora yo gagal wis wis direwangi wong tuwa apa-apa ditokke apa-apa digokne kok ragate akeh lho. Resepsine lawan. Lah bengi kan wis ana acara. Ha pikiranku awan resepsi engko bengi gendang iso malam pertama lak ngono. Lah jaman biyen ka omah ki arang-arang enek kamare. Turune bareng ning kloso. Bojoku lak tunggale 5. Tunggale 5 ora enek kamare. Lah, bengi. Kamangka bojomu ki anak nomor pira? Barep. Barep. Dadi adine jek 4. Lah aku mikir to, wah, bengi engko genah ndang malam pertama ndang. Yes. Lah kok malah turu ning jogan karo mboke, karo mbake, karo adi-adine. Aku lak ya anyel. Nah, terus jam si bengi lampu pateni. Pateni. Tak pateni iki lah kok mbake tangi ngene iki. Iki apa gelangan to cah. Aku meneng wae. Meneng, meneng. Atus aku nyedak jinjit ben supaya kelakon. Ben ra ngerti. Ben do gak krungu. Aku jinjit, enek sikil tak ulek-ulek. Lah tak kira kuwi sikile bojoku. Bo sikile mbae kuwi mau. Lah mbae iki tangi maceng kelak, aku ditutuk ndasku. Ngapa to mbok sesuk jerene. Atus aku anyel turun ning masjid aku. Lah witane wong ora iso ngopo-ngopo lho ning omah. Kuwi malam pertama. Malam pertama. Lah malam kedua. Malam kedua. Men baleni meneh. Baleni meneh tak baleni meneh. Lah critane iki enek kamar siji. Lah kan sik dhewe dienggo wadah beras. Ya. Lah awan berase tak singkirke kabeh. Gagas aku engko bengi tak nggo malam pertama. Iya, pikiranmu asline pinter. Lah mlebu kamar bleng. Lawang tak kunci, lampu tak pateni. Seneng banget aku. Bojoku tak tekoki. Kelakon. Heeh, bojoku tak tekoki. Genah dadi iki ngono. Lambe iki nggone sapa? Bojoku jawab, "Lambe iki ya nggo namu, Mas." Ngene. Bener-bener. Aku teko meneh. Lah bangkekane iki nggone sapa? Bojoku jawab neh. Piye? Bangkekane ya nggo namu, Mas. Aku seneng ya. Ya karo ngene-ngene iki ya. Terus aku teko meneh. Lah ngisor iki nggone sapa? Lah kok mboke krungu. Kuwi nggone adimu lho, Le. Lah ngisor iki dikira sandal. Oh, mergo bojone iki nganggo sandale adine. Lah akhirnya aku terus nyanyi. Ngomong iki aja seru-seru. Aku terus nyanyi akhirnya. Nyanyimu. Getuk asale saka telo. Bener. Arep ok konangan maratua. Lah kok terus mbokku ki ya nyauri nyanyi. Nyanyi. Rasah ngono Le, rasah ngono. Aku iki ya bar karo pakmu. Wio, kisah malam pertama, kedua. Malam pertama, malam kedua. Terus malam ketiga, bojoku takjak mulai nang omahku. Oh, tilik. Beres. Ngeterke mateni ra terus tilik. Lah aku lak ora ndek tunggal, tunggalku mung siji tok. Dadi aku ning kono iso bal-balan. Terus bojomu tuh bal-balan ngono. Maksud iki iso langsung pertandingan ngono lho. Oh, larak ngono. Terus orang ngundang penonton bal-balane kuwi. Basite sapa basite? Basite mbahku. Oh, pertandingan kok. Iki mau gending iki mau. Gimana gending Tawang Mangu? Tawang Mangu ya. Salah satunya objek wisata yang ada di Jawa Tengah. Karanganyar. Ini Karanganyar. Ono air terjun. Air terjun. Ono telogo. Oh. Telogo Sarangan. Ya, betul. Terus telogo ngendi? Oke.
neng ayo neng gono daerah pegunungan iki wisata akeh banget. Mesti akeh wisata tur hawane sejuk, candi-candi ya akeh. Iya. Ana candi Sukuh, ana candi Cetha, ya toh? Candi Kethek. Candi Kethek iki poe enak iki lho. Lho, kowe berarti urung tau lunga rono. Candi Kethek iki ngendi? Sandure candi Cetha kuwi ana candi Kethek. Apa iya? Kowe rono. Piye? Apa kok awake dhewe ora ngerti kan candi Kethek? Heeh. Mergo dudu bangsane Kethek, ngono lho. Oh, ngono ta. Lah mulane kowe rono ben kaya Kethek. Iki bangsane Kethek. Oh, rumangsane kok kandhane kono ki ya ana tenan kok. Enek to candi Kethek. Ono. Walang kekek. Walange kadung. Rapi tuwe kari kaya balung. Iya. Oh iya nek. Lah ya kok walang kekek walang kadung kok ek karo ung. Oh iya. Pokoke nek parikan ki A A I I U U. Nah, ngono. Ayo, lanjut. Umpamane, Dina Senin aku nyang Sragen mlaku-mlaku karo tuku duren. Nah. Enek cah wedok lungguh senden. Terus? Bareng tak cedaki aku ditutuk ganden. Lah ngopo? Lah urung kenal yo nyedak-nyedak ngopo sambo yo tutuk ganden. Celelekan. Di Senin, Selasa. Aku Selasa. Ya. Yo urut dina Selasa. Aku menyang kutho. Mlaku-mlaku karo ngumbah moto. Yeah. Aku weruh bocah rambut dawa. Terus bareng tak cedhaki jebule mara tuwa. Ora teliti. Lah padha rene kok Rebu. Urute kan rono. Oh terus rene. Dina Rebu, Senin, Selasa, Rebu. Rebu sik ono. Ayo, Bu. Sopo? Dina Rebu. Dina Rebu. Nah. Aku mlebu toko. Nah, kaya ndek duit. Ora ndek kaplek nang nemu toko. Ijol srandal le wale karepan. Nyawang-nyawang nganti plonga-plongo. Ora ndek duit to, nah, ora ndek duit. Perhatian sing bojone loro. Yen ora jamu boyoke loyo. Oh kabeh. Dina Kemis aku nyang Pakis mlaku-mlaku karo tuku manggis. Mlaku terus kok ya. Sip, enek cah wedok ireng manis bareng tak cedhaki jebule kere didis. Boyo rabok takoni sik dina Jumuwah. Jumuwah aku nyang sawah. Mlaku-mlaku karo tuku gabah. Warep ya enek cah wedok. Turu mlumah. Piye iki? Piye? Bareng tak cedhaki. Mengkurep. Kudune iki ya. Lah kono wedi ora cedhaki kok. Kudune iki. Kenapa piye? Dina Jumuwah aku nyang sawah mlaku-mlaku karo tuku gabah ana bocah wadon kok turu mlumah bareng tak cedhaki mataku disawuri gabah ngono. Dina Setu aku nyang Cepu aduh mlaku-mlaku karo tuku duku. Enek cah wedok rupane ayu. Ya. Tak jak omongan jebule wonge bisu. Dina Minggu aku ra metu. Dina Minggu malah dor piknik kok malah ra metu. Prei lho Dina Minggu iki. Ora piknik. Dina Minggu aku ra metu. Mlaku-mlaku nang jero omahku. Ya, terus. Aku weruh bocah wadon. Cok guyang guyu. Bareng tak cedhaki. Piye? Bojoku. Iki pokoke u. Iki lha ya iki sing awake dhewe ra di
didawuhi kon golek ubo rampe. Karo kon toto-toto. Karo toto-toto. Nggo anu arep pargian manten. Kadipaten. Wis ulem wis sembar rono-rono wis. Tontonan sing urung ana. Apa? Lah ya sing urung ana ki tanggapane. Nah, tontonan wong golek. Lah dipasrahi golek tontonan rak awakmu to. Lah iya. Ki nek iso ki nyugoto hiburan. Nggo nyugoto para tamu nek adipati ndek gawe ki mestine sing rawuh rak ya. Ayo penggede-penggede ya. Paling ora priyogung-priyogung. Dadi apa sing arep diatur iki panglipure ya kudu temoto. Temoto. Aja sak-sake. Aja sak-sake adipati lho. Lah sing kesenian, sing sing ana ya jenenge tontonan iki ya kesenian kaya tontonan kaya jur wong padu ora ya nek kowe ro bojomu. Upamane apa upamane? Engko aku tak golek. Umpama nanggap toprak wayang wong, cokean, cokek, tayub, tayub, campur sari, bal-balan. Kuwi nanggapi ketoke sing rada gayek tur geger. Heeh. Ki wong arep babaran. Mau nanggap wong babaran. Aku apik kuwi. Piye? Aku tak delok. Wih, buka wolu, buka wolu. Nanggap wayang. Nanggap wayang. Lah cocok kuwi wayang. Sing wayange sapa? Ayo awake dhewe no. Awake dhewe. Oh, dadi wong telu wae. Aku kulino dadi wayang. Wah, tenane lho. Lho. Sing dadi Janaka iki sapa? Nek RRI kuwi Janaka aku. Kowe to? Lho. Lah Janaka ngene iki Janaka ilang gapite. Kok terus Janaka ilang gapite? Aku Janaka. Oh, dadi sing asmane Mas Ali Marsudi panjenengan to? Lho, lha pon dadak nduduhke KTP. Weh, alhamdulillah bengi iki iso ketemu Mas Ali Marsudi. Nggih, derek tepang. Derek tepang Mas Ali Marsudi. Nggih, kula sadibei saking Pak Kramat. Ya ya engko kapan-kapan tak jak. Nggih, nggih, nggih. Mas Ali Marsudi nggih. Nggih. Janaka iki Janaka. Kok kok ngono to Mas Ali? Iki bar loro cacar. Janaka, Janaka. Cakil. Cakil. Aku? Dalangin. Oh, dalang. Weh, gedoknya apa? Ayo nyilih, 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 nyilih. Nah. Apa-apa? Nyilih, punya Pak Edi. Masa ya kayak toprak, wajah kok toprak gitu. Tiada rotan akar pun jadi. Oh, ngono. Ya iki kira-kira pokoke krungune awake dhewe dok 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 ngono wae. Tuta Pandhawa kakiri wisa endriyaksa sara maruta. Ong kupengku madhep rebeken. Ono margana. Mas, wayange metune kapan? Eh, ado-ado sik. Wayange wis nang kene kok. Coba yuwisian makulingan limo ing. Ula. Dalangnya berbladekan. Dalangnya rata atau dalang angop lho. Lah berbladekan kok ya. Lah ing kono tau. Wonten sak tengah ing wono. Wonten. Gue ini jenis apa? Jenis apa? Janaka. Janaka. Wonten satrio panengeng Pandhawa. Yo Raden Jananangka. Janaka lek botok apa-apa ngono wae timbang Jananangka. Raden Janaka, yo Raden Permadi. Lumampah kepanggih sapa kowe? Ayo Gendir Penjalin, Buta Cakil. Buta Cakil. Wayang omong-omongan. Piye kabarmu? Lagi mau arisan sesuk, sok minggu kuwi arisan. Arisane suguhane apa? Banyak kacang. Omong-omongane gak ngono kuwi. Tantang-tantangan. Mandek-mandek ngono. Oh, aku ngomong. Lah kok malah arisan iki lho sing dirembuk. Lah jare wayange omong-omongan, ayo kuwi lho cetha dalang ora cetha. Wayang pocapan. Eh, pocapan ki dalang. Dalang pocapan. Wayang ngomong-ngomongan dhewe. Pocleng-pocleng iblis laknat. Eh, kowe jare Janaka. Janaka ki omongane ya.
sobuto buto ngono kuwi kok omongane cakil kwale wale wayang ngomong-ngomongan pocleng iblis lan setan padha cek-cekan mumet aku dari dalang maksudnya sing kwale iki omonganmu kuwi janowo iki omongane alus iki lho cakile sing omongane ngono piye emosi wae piye contoni to lho wong ora ngerti iki mbok mestine rak ya takon lho buto ngono oh samono omongan iya ya pucing gosek aku sik ngono lancang pokoke nek aku ngangkat tangan ngurung midun aja omong Nenek urung ngangkat, urung ngomong. Omongmu kapan? Jare kon nalon. Ya ndang cepet kok. Buto. Buto. Apa? Lapiye. Cakil. Kok singkat apa? Akhirnya singkat padat kok selama ini cakil kok menyel. Wis anu wae. Kowe dalange. Ayo ado-ado sik. Nek. Kita anggapane piro? Hah? Lha langgo ki gak ngkat di paten. 6,5. Nang di paten iku. Bumi kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon. Alir kincanging mawut ngapa iki dong apa? Yo. Bumine gonjang-ganjing lho. Aku ngrungokke dalange muni ngono. Lah ya nek bumine gonjang-ganjing ra tegese kira bumine iki obah to iki. Nek bumi gonjang-ganjing kan berarti bumine obah. Kuwi mung pocapan, wayange iki metenteng meneng ngono. Oh, metenteng. Wayang kalih-kalihipun sami udunen. Turne Bambangan sakmono gedene iku ora abuh. Lha aku apa? Anu we. Gatotkaca. Gatotkaca. Nah, Gatotkaca nek musuh cakil lak ora imbang. Musuh sapa? Werkudara, Buta Terong. Nang nyirek ngono. Ayo gek omong. Wis to? Wis di. Buto. Piye? Wangsulane sing cetha. Lah aku ya muni piye ngono ki? Lah iya. Buto. Iya ana opo? Buto kuwi pisanane ki mesti ngene ki lho. Ngono. Ngono ya. Iki ora nek sing lara weteng kok Lah nyarene nomo Buta Terong. Menerong. Are golek dite angel menteng iki. Mula kuwi dadi dalang karo wayang ki jebule yo. Ora gampang, ora gampang. Angel tenan. Mula aja sok maido dalang karo wayang. Lha kok iso lagi iki aku wis kadung are dadi Buta Terong lho iki lho. Ora apa-apa. Lah kok ora apa-apa? Ning nggih anu ten ngapunten. Urung. Wayang iki sesuk mbek. Ayo tinggo, tinggo. Ngapunten. Ameng arep Buta Terong kok ya ndak ngapunten. Alah mboten. Nyeleng-nyelengi pot nun. Buta Terong iki mburine apa? Buta Terong ya mburine nggih. Sing oh. Sing ning mburine Buta Terong iki sapa? Niwi yo. Terong iki niwi. Niwi kan ming Buta Terong karo Anut Aca. Karo dalang. Dalang. Nek wis mau rampung, bayaran. Lah, nek kowe pengen njaluk bayar kae bendaharane ning kono bendaharan. Ayo nyadong bayar bendahara.
Mbak Nendi. Oh lho. Nek mau nawa. Ye. Nek munten. Ora apa-apa. Munten. Terus lagi apa? Munten. Hei, hei, hei. Ini lho. Nek munten. Ki ana terminal. Linggo, linggo. Linggo. Ning aku seneng kok. Aku ki nyawang kowe. Monggo pinarak, pinarak, pinarak. Nyeneng ati. Napa nggih, Gus? Lah nggih ku kecapur remno benjang katon dugine rupian-rupian. Monggo, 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 monggo. Pun digoleki hiburan wayang wong. Monggo. Nyuwun pangapunten. Ini rada nyaget kene, Ndraswari. Wah, ngono ki lho. Putoto-toto kati wis wis. Sing dadi terong ki wis. Oh. Anu. Paman. Nggih, pun dawuh. Tiwas kebenderan. Kelarasan dos pundi? Kasenjatane aku nyawang kowe. Gawe iki mau apa ki mau? Pramen, nggih. Pramen. Apik. Wah, nggih to. Wah. Iki telung dino nggas, suno kadipaten, ra ono pahargyan. Lah nggih. Baras. Kowe wong telu sing lipur. Walah, mau pas latihan ora tenanan. Sakit kan ya toh nggih kan tadi kim sate bejo kemayangan iki anu manggung ning pendapan ngono kira-kira bayarane piro ya anu nggih per ap itu 50 750 dhewe apa dipethok per ap itu 50 iku mengke dijemput oh 750 nek bidal iki Mbak sakita 100 ya nggih heeh 750 kuwi wong siji apa wong telu tiyang setunggal Gusti Mangke dipun langkungi kemawon Kang Tripati. Iya lho, kabudayan iki larang regane. Nggih, wong desa niki BBM nggih pun naik le Kanjeng Tripati. Mengke mangundhaki. Ora sah do bingung. Piye? Ngko nek Kanjeng Adipati ngersake, kuwi bayare mesti ya rada dhuwur. Ya wong sing ngersake Kanjeng Tripati kira-kira 5 juta wong siji no piye? Malah cukup. Heh, cukup kakatan. Nek aku cukup. Cukup. 5 juta cukup? Cukup? Bingo sing 4 juta 100 sarta sumbangke ning nggone anak yatim. Wah, anak yatim endi kuwi? Kowe kuwi. Anak yatim endi? Bojoku kan wis ra ndek pak. Oh, lah kurang ajar. Umpama kuwi kok terus kowe dibayar 6 juta gelem ora? Ya alhamdulillah. Gelem to? Gelem. Aku mau. Sebab e? Umpama lho mungan. Ini gini, gini. Oh, kudune tenan ya. Mergone sepasar kepungkur. Iya. Kuwi enek wong tua moro nang Kadipaten. Jarine njaluk duit. Mergo ngopo? Duk rikala semono jaman anake dimantokke. Nggih. Kuwi tau dijak turu karo mantune. Oh. Tak iku ora ngajar to kuwi? Nggih. Lah iya, kira-kira wonge ya ning kene apa aku ya ora ngerti. Mula niku sing jarene mlebu kamar, kamare dipateni, terus lah bakno mboke to. Nggih. Lah kuwi jaruk ora cekot njaluk. Njaluk ijol. Dadi mau wonge mbuh sapa aku ya ora ngerti. Wah, nek ra niku mau ngoke ya. Heeh. Kira-kira ki ya pancen anu kok ning kene enek apa ora? Keterane pun mantuk. Pun mantuk. Kaya malah kaya tumbak cucukan ngono ya. Ning ngene, Paman. Ngapunten, nggih. Dikujikan sawetara ora dadi ngopo. Nggih. Pancen nggo nglipur ati sing lagi gaweane akeh. Nggih wong mari. Wong nek ajeng de gawe niku mesti godhone kathah. Ning lak wis rampung kabeh terus mau. Pun sampun. Janur sampun. Sampun. Wit-witan sampun, dekorasi sampun. Tubuhan sampun jangkep kembar mayang sampun sedaya. Wah, gedange gedange raja niku sak uluh kentrungan-kentrungan niku. Ya ora aneh. Paman, aku nek nyawang ning nggon taman iki mau ora aku kelingan duk rikala semono. Inggih. Kemutan menapa? Duk rikala semono aku iki rak saturunan gendro. Kalian karo Yaya Dipati Maespati iki mah. Oh, kok babakan tapel wates. Tapel wates kok dimerekke karo kadangku. Dadi gendro. Sakwise gendro, pintu kase dheweke ngomong. Gandeng aku karo dheweke kuwi tunggal sak peguron kanggo
nyambung balung kang pisah, dheweke janji lamun to ing mengkone bakal njodhokake anake. Pepisanan menika. Si Prabuja itu putraku. Lha kok piye pole podo pun sak kadipaten pun do ngerti kabeh jogoro-goro niku panjenengan badhe mantu pun ngertos ya. Yo oke. Wong genah yo kabeh ubo rampe cemepak. Wis wari. Lah iya wis mantep to. Eh. Eh. Wonten tamu monggo. Monggo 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 monggo. Monggo monggo monggo. Ah kene. Gune-gune. Wi, anu gune. Sampun sampun. Gini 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 gini. Wah, wong jenenge tamu kok kene. Janur gunung menika njagang Mas Adipati. Kira jodoh. Ora pangling. Inggih, Pepatih saka Mas Pati. Terus Kanjeng Adipati. Padha becik. Pangestu panjenengan kula tancah karahayon Kanjeng Adipati. Iki gendhing dina ora karek telung dina. Pahargyan iki mau. Tak kira ana wigati. Kakang Patih sowan ana ing Jogorogo kene. Inggih. Ngaten ya, Kang. Kula menika lak kapang sanget kalian Jogorogo. Ketinggal wewangunan kang endah-endah. Wah, pun magrong-magrong. Wonten tambahanipun maju sanget ing Jogorogo menika. Ingkang kaping kalih. Kula menika kautus Kanjeng Adipati maos pati. Diutus. Nggih, nggih. Wigatine. Maringaken nawala menika dumateng panjenengan. Kok ya ndadak layang-layangan bareng iki ngopo Yaya Adipati? Nggih, menika nuwun sewu dereng nate medal, dereng nate selawungan malih. Kok menawi nawala menika ingkang paring pangertosan. Ngono. Sampun kepareng. Tak tampa niku. Oh, monggo Kang Mas Adipati, enggal pun waos kemawon, mbok menawi radi menapa menika? Nyerek anggenipun badhe mahargya menika lho Kang Mas. Iya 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 iya. Ah ngunjuk-ngunjuk. Sampun sampun matur suwun. Kanu Kanjeng Adipati. Piye? Menawi pun keparengaken kula jengaken mlampah kula. Awit kathah jejiban kang kula ayahi. Lho. Sangka Mas Pati tekan kene iki adoh terus calik ke piye? Mboten ngunjuk-ngunjuk riyin. Sanja wonten mriki riyin to, Den. Kabetan malih. Sanes wedal sowan malih ngono. Oh ngaten. Nggih. Ora dadi apa nek ra gelem. Nyuwun pamit, Kang. Ngatos-atos Ndara Patih. Eh, yo Patih kok Patih. Iki mau Patih Maes Pati. Utusane Adipati, calon maratuamu. Mbok menawa sesuk tekaning dalem. Gawe kan ngerik kowe. Kok kawula ganti. Paling makabaran. Berkah ngopo? Sedulur meneh putramu bakal dipargiyo. Pargiyo nggih. Mbok menawa iki layang kanggo putra dan dalem nika Indraswari. Monggo enggal pun maos kemawon Kang Mas Adipati dimirengke ya nduk ya cah iki ya. Wonten menapa Kang Mas? Menapa surasanipun nawala menika? Monggo enggal paring pangandikan. Kanjeng Rama, kok malah mendel mawon to? Bibar maos nawala menika wonten napa Kanjeng Rama? Kang Mas Adipati, monggo Rama enggal paring pangandikan menapa to menika surasipun? Kowe ora sida dadi manten. Kang Mas Adipati, Kang Mas. Piye to? Menapa estu menika Kang Mas? Lajeng kados pundi putraran dalem? Kados pundi lengsem kula kalian panjenengan Kang Mas? Rama ngendikane? Yo, Duk. Wurung. Diwurungke, Duk. Diwurungke. Karo Adipati Sinarto. Diwurungke lajeng ibu. Iya. Gusti. Sabar ya. Sabar yo.
sabar ya Indraswari. Kang Mas Adipati kados pundi menika Kang Mas? Nggih. Indraswari ora kaya mangkono ta nggih. Ngapunten menika. Indraswari aja kaya mangkono. Ki terus kepiye ki? Nah. Kok ana lelaku? Dipokoro goleke jamu apa ngono. Jamu piye kok ngono? Indraswari. Semak. Sampun ibu, Nger. Elingo yo, Nger yo. Wis. Gune sapa wonge wong arep goleke banyu. Dadi mantan karek sesuk kok. Wah, wis. Batal. Indraswari. Rasidul. Ibu to yo, Nger yo. Elingo. Rasidul tanggapan awake dhewe. Cahayu. Bapak kondo karo kowe. Wong lanang jagat iki ora guru pramudya. Aku ngerti. Senajan kae wong bagus, rupane wong alus wicarane. Nanging kebak wiso gene yo saiki. Murung ge malah sedhek karo wong liya. Den ayu. Ki piye lek? Indraswari tangi yo nggir yo. Tangi nduk. Kula aturi sareh ndur ayu. Tangi yo nduk yo. Aja sumelangke. Aja sumelang. Bapak ono kene. Pun ibu. Wis kersa wungu. Ayo. Ayo. Jumeneng Den Ayu. Monggo-monggo lenggah Kang Prayogi. Pinara nggep lenggah Kang Prayogi Den Ayu. Ngadeg-ngadeg ayu. Iya yo. Isih lemes keto ae. Sil tidak pake to kalah. Iya yo. Iya. Gitu. Oh iya. Silo. Nggih. Ya, engko sedelo meneh jauh. Jauh kok nggih. Oh iya. Yuk coba ngadeg. Iki lho Rama kalau ibu nek kene. Ayo. Monggo jumeneng. Bapak. Ora sida karo pramuja ora apa-apa. Wong lanang sing bagus akeh. Mboten ngono mboten diwurung agen kok. Kula siyo jawaban kali Kang Mas. Piye to, Nduk? Nger Indraswari. Iya kok sik kok sik coba ngaturi. Lur Ayu, ngaturimu. Duh, iki paman. Lur. Ki aja kaya ngono. Indraswari. Indraswari aja kaya mangkono to. Piye? Nggon aku. Cukup. Yo. Kula aturimu. Emut eling. Niki reka daya. Lah iya. Nggih, gawuh. Cocok rasane atiku. Iki gaweane Adipati sangga Mas Pati. Loh, lajeng kersanipun. Wis, wong sang bodho. Tak ngurus Adipati. Den Ayu. Mas Adipati. Ibu. Dora Putri. Eling. Aku ki ming wedi. Iya, kene ning kene iki. Ayo to Kanjeng Ibu, enggak dicoba. Indraswari. Kula tur eling. Kene kadiane paman iki piye to paman? Aduh. Den Ayu. Indraswari, aja koyo mangkono yo. Dora Putri, aku emut. Eling. Kula guna. Eling yo nggih yo. Kula guna. Eling. Kula tur emut. Eling yo nggih yo, aja koyo mangkono. Kula guna. Ibu. Wis to, eling. Iya yo, sida jauh. Wis aja koyo mangkene. Sida jauh yo. Iya, wis jauh. Saiki yo. Emut. Den Ayu. Den Ayu ora terusan. Emut Den Ayu. Menika Kang Ibu. Kula tur emut. Kula lek reka. Terus nang endi? Mesaken drama kalen si Ibu. Kemudian mudi nang endi? Kang. Kang. Nang endi? Indraswari. Indraswari. Ditututi. Kula tutut. Ayo, wonten mriki. Kula tur. Ayo. Ditututi. Endi?